Halo Bolo, selamat siang. Kali ini kita mancing lagi di WKO ya Bolo, di Waduk Kedungombo. Setelah sekian lama, hampir 2 bulan kali Bolo ya. Baru sempat kali ini Bolo untuk pergi ke WKO ya, karena perjalanannya cukup jauh sekali Bolo. Ini semalam habis hujan Bolo, jadi medannya ini sangat becek sekali ya. Tadi motor saya itu temangsang Bolo, nyungsep alias nggak bisa jalan. Akhirnya saya tadi manggil teman saya ya untuk nyurung dari belakang. Sorry tadi tidak sempat kerekam Bolo, saat momen menegangkan ya, saat motor saya itu sedang kepetal Bolo, atau sedang nyungsep, nggak bisa jalan karena semalam itu hujan deras sekali ya Bolo ya. Oke Bolo, semoga pada siang hari ini nanti ikannya makan dengan lahap Bolo ya. Mudah-mudahan siang hari ini kita dapat poin. Oke, itu di depan situ sudah ada sipu saya itu Mbah Ginseng Bolo ya. Ini spotnya di Ngasinan Bolo, tepatnya di Pulau Siluman ya. Oke Bolo, tidak usah panjang lebar lagi, kita langsung gaskan saja ya. Salam satu hobi, salam joran melengkung. Lah tiba bocah iki lakune. Lah nak serang potro ya Dek. Apa iya? Dia mau deh nyerang kita. Hilah putihan. Kau nak nganter ke nanggung Pak Yoga deh ngode. Oh, ogah. Alah. Iki apa tuh ki? Putihan. Wolong puluh XL ya. Ojo sehari no. Pendet anu deset. Ketane kandet to. Kandet turunane kuwi. Alah. Oh ngene brotane kaya cabang bayi. Lah ngawur kulone widi kathah ya. Ini biji. Apa iya? Sing ngedel ya. Sing ngedel ya gelondong kae. Heeh. Bisa kuwi.
Cuma seneng mandi. Lah nek gabah kuwi nek nang omah ora mungkin to lho nek wong liya paling ya keluarga kuwi. Kuwi iku kuwi kotor. Enggak ngomah. Keluar omah iki kan kae. Terus strek terus. Kamu nyari rong nyari. Jamur sing mati. Lah kaya iki manu. Jamur mantu ora? Iya, kaya kuwi ngemek anake pengung. Masa depan mboke? Enggak ya. Berapa ora ora jare. Dari ora bu sapa kae. Anu. Kuyung wae kok. Wah, jamu saja. Mai kita, mama kita. Lu wali tenang ya. Kowe ora wedhus diyangan. Wah, Ngematke cawete sik. mari ora mari. Wong wedok kono kan ngumpul karo wong wedok iki jenem yo kuwi ya. Foto wae. Ngerti-ngerti men. Iya, rata-rata ngono. Wis aku bengkang. Jelas. Bing. Ya armadanya di sebelah kae. Sing liwat. Iki jadulane warung ana belung, Mbak Ardi, ya kae belung. Antok. Iya belung. Udah. Rajar tempat nanti. Oh. Ayo besok telepone ping pirang? Ping 20 enek. Lah, kencane lo jam 4 kurang seprapat. Aku jam 3 seprapat aku wis tang. Wesan. Kowe
ada yang drop kok lemah ning sawah. Kok yo ora ngliwati sawah. Ya ora ro bertahan Pak. Bisa kae karo jipuk. Lumun teng sendang tak ngebom iki. Enak bome marai karo anak. Anu wanto iki banyu kurung enek sesasi entek 50 pira neh ngono nggon aku ya. Lha lari foto ira. Meteran. Brono kan. Ini terlise 50 mobil lah. Masih tidak anak.